Sugeng rawuh. Kadang pisan. Asik. Mbah Klawar, Mbah Klawar. Apa Junggerang? AJF penak ya, Mbah. Biasa. Roro Junggerang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Piye Junggerang? Tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Kowe aji sekti Bandung Bandawasa. Roro Junggerang manuta surpun garwa. Iya Bandung, aku duwe Jaluk. anak sewu, sewengi kudu dadi. Roro Junggerang panyuwunmu tak turuti. Iso? Tak turuti. Iso kowe? Silahkan tangan. Silahkan tangan. Nek kurang siji, ora tak topo. Ah, tenang wae. Arek yo. Ayo ya, AJF Pro. Lo. Ya. Roro Junggerang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Iya, Junggerang. Tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Duwe aji sekti Bandung Bandawasa. Roro Junggerang manuta tak pundhut garwa. Iya Bandung, aku duwe barebono. Sadi sewu, sawengi kudu dadi. Roro Junggerang panyuwunmu tak turuti. Hae. Junggerang, Piye kowe Bandung? hatimu aja mandhek mangu Junggerang. Ora-orane ora tak pinangkani pamundhutmu. Panuwunmu sewengi Candhi Sewu. Iya. Tumrap Bandung Bandawasa ora bakalan ora kelakon. Aku ora njaluk omonganmu sing dhuwur Bandung. Heeh.
Saiki aku njaluk bukti. Engko le ndakeke anu. Fokus to. Oh, iya Jonggrang piye? Saiki kowe kudu minangkani penjalukku. Ya, Candi Sewu sewengi kudu dadi Bandung. aku ora bakal kakean sumbar. Jaluk pangestumu, panuwunmu tak pinangkani. Candi Sewu dadi etungan. Sisih lor, sisih tak hitunge sik. Sik. Sing kono 300. Bener. Sing kono 300. Ayo. Kae 340 songo. Lah kok iki kurang siji Bandung. Kowe ingkar karo janji. Kaya ki 990 songo. Aku ngerti. Mergo karep nampik katresnanku. Yen ngono genepe 1000, kowe Jonggrang. Bola ora tur-tur. Nek dadi patungan iki kepiye? Jonggrang, eman ayumu. Kowe mung arep nampik katresnanku. Ora ngerti watake Bandung Jonggrang. Nek dadi patung entuk omongan ora? Kowe kuwi reca kuwi meneng wae aja cerewet. Mbok engko tak golekke plaster. Gatel. Oh iya tak kukure. Oh iki. Gatel. Wes. Aku ora ndek gapan. Aku nek niate nek duwe reca kuwi jan ora tak cet ora ngono sing nganti alus diak resiki niate ya. Oh, reca ya reca. Lah reca. Ya reca tangane rasa ngono kuwi. Ya lah men resik arep tak resiki. Sak karep puting selawir barang kuwi lah ora seneng aku. Men kalis kae. Aja ngono kuwi ta Bandung. Jane alhamdulillah nek ana anu dadi reca kek kari. Suku. Wah, lagi aku diakali ning ngene iki. Lah malah dolanan HP. Sinten? Nek diteruske, Mas. Jonggrang. Piye Bandung? Kowe tak dadekke reca ora gelem. Gemang aku nek dadi reca ya penak kowe. Jonggrang aku terus ana tenan Jonggrang sing wadon seniwati kaya ning aja angreru jet ati Bandung. Kowe nek gelem dadi bojoku nek sesuk bulan madu tak gawa nang Pulau Bali. Neng Pulau Bali. Neng kono tak tumpakke perahu. Numpak perahu. Sak tuwukmu. Engko nek kowe wis sayah numpak perahu genti kowe tak Lah iki tukokke apa? Iki. Kowe tak tukokke apa senengmu? Ora padha karo batinmu. Du ya, Pak. Udu balenono. Bulan madu. Kelakon kowe tak gawa menyang Bali. Neng Pulau Kowe Bali. tak tumpakke perahu. Numpak perahu. Numpak perahu sak sayahmu. Karo kowe. Karo kowe. Aku tak bayari bae. Oh iya, aku dhewe ta. Kowe dhewe. Oh iya, gelem aku. Lah, engko nek kowe wis numpak perahu sayah, kowe terus genti tak tukokke apa senengmu. Beda ta? Beda. Oh, tegese arep apa arep ngebakso, apa Sangel. Terus ke? Mara aku laten
iki? Wis. Mbok yo kowe aja lali. Kok aku lirikku kok beda ngadepi kowe Jonggrang. Lah kepiye? Lah aku malah nyang ketuane. Mula kowe aja lali. Ngerti aku. Tene ra dijak to. Ora gelem nyeluk. Kek kono entane sebab ora ana dana. Arep diurus, arep disangoni. Kondone arep disangoni. Oh, nyedak warus rasa sangoni kepel menur. Oleh mur rusak ya kuwi to. Ya iya. Ya itekna ya. Kabeh ben mlaku. Mlaku. Sing penting belajar terus. Amin. Wilayah ki nek ana senine mesa hidup. Hidup. Ya. Berwarna. Iya berwarna-warni. Seperti kamu dan aku. Iya sama. Aku berwarna cerah, kamu berwarna budak. Seperti itu ya. Budak dengan cerah, besok jadi anak mencereng jadi. Kok mencereng? Itu dari mana mencereng itu? Ya mencereng gitu. Balung jenur saung Bandung. Jonggrang. Ngapa Bandung? Jonggrang. Kepiye? Aja nyedak-nyedak aku. Aku rasuti karo kowe. Jonggrang. Iki Bandung. Bandung apa ta iki? Bandeng ya iki Bandeng ya? Ora Bandung nek iki Bandung. Aku Bandeng emploken. Bandung wong. Jonggrang. Piye Bandung? Jonggrang. Jonggrang. Halah. Serene eneng kuwi iki. Nggih, Bu. Tak iming-iming nang tang. Dicantel kewe kecer wisan iki. Tak iming-iming nang tang desa ora merangsang.